Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat sedaya nggih? Alhamdulillah. Nggih, matur suwun sanget kunjuk dumateng panjenenganipun Pak Edi Paripurna DPRD Provinsi Jawa Timur saking fraksi PDIP nggih Pak nggih. Matur suwun sanget Pak Edi. PDIP niku nek kanggene partai niku Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan. Tapi nek kanggone ludruk benten Pak Edi. Kanggene ludruk PDIP niku peduli dengan intensitas perludrukan. Nggih, dados ngeten kan ludruke saged berkesinambungan. Matur suwun sanget ugi kagem Pak Sadari Kabid Kebudayaan Provinsi Jawa Timur, ugi Bapak Dedi Ketua Gedung Cak Dorasim Surabaya, kunjuk ugi kagem panjenenganipun Bu Kartika, Ibu sing wayu dhewe kasih kesenian Disbudpar Provinsi Jawa Timur, matur suwun sanget. Ugi warga Carat, Pak Kades ugi matur suwun sanget. Dalu niki luar biasa. Niki wau ndugi pun diparingi kresekan kabeh sak kresek gedang oleh klengkeng anggur macem-macem tiba kula kali Pak Sadak kali Pak Edi napa niki paripurna diparingi rong kresek. Ati kula tuwas seneng kabeh oleh anggur oleh klengkeng tiba kula apes kula buka isine blembeng polo. Wis gak apa-apa iki paringane Pak Edi Paripurna kula dongaaken mugi-mugi benjing nek nyalon malih didukung nggih Pak. Didukung nggih Bu. Insyaallah nek didukung tahun ngajeng pasti nanggap ludruk malih. Setuju? Aku tak ngidung rek. Ana taline bedhug, ana bendrat logorno sawah. Bengi iki warga Carat ditanggapno Pak Edi ludruk. Mula ayo didongakno Pak Edi mugi-mugi rejekine melimpah. Bareng amin Allahumma. Kaya abah kentut rek. Ana tempe dieres mlengos nek gak Pak Edi iki sing duwe brengos. Awetel terkenal. Provinsi Jawa Timur uga disengkuyung DPRD Provinsi Jawa. Mula wujud pagelaran ludruk Budi Wijaya sing paling kasuhun. Iki wujud kepeduliane pemerintah daerah kanggo nglestarekno seni budaya.
rasane Pak Edi dilempit-lempit nek iso ayo digolong nasibe bangsane Pak akeh sing morat marit nek sampean iso Pak Edi ayo ditolong ayo molong parine cempo nek ayarane kurangan tali ayo nolong sak padha bangsa nek ganjarane lho Pak ketemu mburi ayarane lho Pak ancen kurangan tali ngamek tempe dinggo wadah beras ganjarane lho Bu ancen ketemu mburi mula nek dana wewe ayo sing ikhlas kula ngedong lak ya bengi iki eling-eling kali Pak Edi sik dulur kula melok berpartisipasi dening kok mulai disangoni saya ucapkan terima kasih dene gak disangoni sampai menio tak enteni ayo samrip carat luar biasa delok lodruk mboten nate bosen mula ngertos Pak Edi gak ditanggapno aneh-aneh lodruk pamane lodruke Budi Wijaya wis pasti menuai hasil yang luar biasa mula dulur monggo kesenian niki kesenian sampean dhewe niki nek sing mboten uri-uri sampean sinten malih ojo kaget engko nek mara diakoni kali negara manca kait bengok-bengok. Ngoten ah. Mumpung teng mriki seneng-seneng ndelok lodro. Kula dongaaken dalu niki jenenge seniman senengane mek ndongaaken tok. Sing ndelok lodro mugi-mugi rejekine tambah kathah. Sing gak ndelok lodro nggih kula dongaaken mugi-mugi anake tambah. Ate lapo maneh amin ini Kak. Ancen enak dadi seniman tanggapan akeh dhuwitku sak pirang-pirang ngalor ngidul dikawal kaya jeragan kepingin apa ae mesti keturutan dhuwitku manganku mele-mele aku seneng mangan gule sate sepi tanggapan mangan apa anane kadang-kadang iso mangan kancane mula aku dolek tambahan aku buka toko peracangan kayane rada lumayan mula aku kelakon dadi juragan atik juragan kendel wingi nang Malang aku kula apel duweku akeh tak tumpuk kandel saiki duwe entek tak gawe mangku purel
namung semanten kidungan kula menawi lepat bareng karasa ayo ditinggal awe-awe Budi Wijaya kancane Budi Wijaya niki pemerane dagelan niku apik sik nom-nom. Temen niki pengrawite nggo ganteng-ganteng napa maneh iki pimpinane Mas Jono sing luar biasa. Suarane maut. Ana sing mirip Pak Edi Pak niki brengose sami kali Pak Edi. Semakin meriah jika di sini ada bintang tamunya. Seorang artis yang luar biasa. Baru saja pisah dengan Dewi Persik. Siapakah dia? Cak Wanto Sitor. Oh. Waalaikumsalam. Halo. Telepon. Carat. Halo Carat. Kolipa. Hai. Kon kok kenal Kolipa kok? Gak kenal ya apa, wendel gak karo-karoan gitu sore Kolipa. Kancamu ta? Gak terima kancaku tok. Iku? Ojo kok seneni bojone. Gak oleh Kolipa kok Wong kanca kok diseneni. Kanca kok diseneni. Kon aja nangis ngono ta, Pak. Kok nangis? Makasih. Terima kasih sayang. Makasih sayang, happy birthday. Happy birthday. Iya. Yuyu. Kena kanggo kono. Nek kanggo awakmu beda maneh. Nek aku ya apa? Rabi bedes guyu. Ngono ah. Iya. Kono aja koyo ngono iso. Apa? Wis ket sore aku mau lono dudong. Lho, Saiki dilokno kaya bedes. oh jenenge guyon ya gak Ya apa-apa. guyon-guyon aja nemen-nemen suwe-suwe aku nangis aku tak mulih. Ora usah guyu. Nangis. Oh nangis. Kok padha ae antarane guyu karo nangis. Raimu kok mingkup. Nang kene iki seneng-seneng Pak Edi Paripurna iki kepingin warga Carat suka-suka nang kene. Kepengin bahagia. Kepengin bahagia. Malam iki. Apa maneh nang kene sawangen ibu-ibuke nganggo jilbab kabeh. Ana sing gak nganggo ya wan, tapi akeh-akeh nganggo. Artine wong kene iki Rata-rata. rata-rata mayoritas. Mayoritas kebanyakan. Mungkane ludruk ya ludruk tapi ana sisi rohanine. Oh ngono ta. Heeh. Kudune kaya ngono. Sugih lagu-lagu sing bernuansakan religi. Wah kon kaya iso nyanyi. Lho sing saiki lagi spiral-spiral iku. Viral. Viral. Sing terkenal. Viral, Mas. Viral. Spiral iku ya ibu-ibu gak iso hamil ngono ku. Si sakmene lho. Siti Fatimah ya Allah. Zam-zam di Baitullah. Siti Fatimah ya Allah. Binti ya Rasulullah. Siti Fatimah ya Allah. Binti ya Rasulullah. Siti Fatimah ya Allah. Binti ya Rasulullah. Ana kawat nok pinggir sumur Cak Wanto. Sumur nang pinggir kali. Warga apa iki? Warga Carat muga panjang umur. Uga kabeh murah rejeki. Amin. Allahumma. Amin. Bisa. Ana apukat nang pinggir sumur. Apukat ditandur nang kali. Ya. Wabeh warga Carat Iya. ya Allah muga kabeh akeh rejeki. Amin. Aku ndelok kon kok seneng. Anak baik. Iki ana tamune, ana Pak Edi Paripurna, ana Pak Dedi, ana Pak Sadari, ya ana panjenengane Bu Kartika. Iso enggak ngelembono? Ya. Kaisa apa bismillahirrahmanirrahim. Ana kembang-kembang melati ya Allah. Ya.
Kembange ditandur pinggir kali. Asik. Muga bapake dia awas sak lawase akeh rejeki. Masalah. Jos. Nanti Pak Edi mangsa. Iya. Iki ana Bu Kartika. Ana Bu Kartika. Ana Bu Kesuwen aku selek kepengin ngambung. Durung nyanyi kok iso. Alah kesuwen. Ana Bu Kartika. Aku mau ngambung ping pindho. Ya nek diambung Bu Kartika ngono. Cok kurang-kurang ajar kon. Apa? Bu Kartika iki wonge alim. Iso jadi kasih kesenian nglindungi kaya awakmu ngono iku. Wah, Bu Kartika kancaku cilik. Lho iya. Ya kancaku Aku gak wani ngilono sering disangoni pola ya. Awakmu sering disangoni. Bengi iki mang dorong belewas tapi mang. Sumpah. Iya. Sumpah dorong. Sumpah dorong. Sumprit lho. Aku ya belas ya. Bu Kartika mesti tak gelon, Bu Kartika ngitung genco. Ngitung apa ngono Gus? Lho ngawur ae. Transfer biasa. Oh, transfer. Ana buah semangka. Cakep. Ada buah semangka ya Allah. Semangka di pinggir sumur. Muga-muga Bu Kartika tambah ayu tambah sugih uga panjang umur. Amin. Aku wis gemes mek kon. Aku wis trauma kok. Trauma lah apa iki? Tau mbok kecup pisan winginane serempet truk aku. Aja atik nyerempet-nyerempet maneh. Nyerempet-nyerempet apa? Kon mesti nyerempet-nyerempet Bu Kartika. Aku iki sungkan. Oleh aku iki sadar. Sadar apa? Lho, ya apa ibuku sing tak tresnani iki mek Bu Kartika. Bu Kartika tok. Lho iya iya. Ya Allah, ya Allah. Aku atiku wis deg-deg kaya iki. Aku glok ndro. Ana apa iki? Hah? Wah, kete jare. Bola aku ndromus. Kok mek kontok so? Matur suwun lho Bu Kartika. Kok tak dom tenang ae. Itu Mas. Lah. Belketes. Belketes. Ki ngeten iki lho Bu mangkane meneh iku. Dagelan niku nek matek sing diantem dhisik cangkeme. Aja ngono. Apa? Nang kene iku ya ana tanggane Prodro Budi Wijaya ya tanggoku. Oh iya ta? Pak Sadari. Pak Sadari. Wong asli produk Jombang. Kota Gus Dur Jombang Beriman. Tepuk tangan buat Pak Sadari. Nanti bapake mau. Ana buah kenari ya Allah. Kenari tuku nang Solo. Muga-muga Pak Sadari. Muga-muga panjang yuswa. Amin. Mboten Mboten bisa, Pak. Mboten bisa. kan terus ngono aku lak merangos e. Pak Sadari luar biasa. Iya. Geluhan Pak Sadari bentuk cinta kasih kepada keluarga. Dibelani merantau Jombang Pasuruan. Cocok karo pelungguane. Cocok. Kabid Kebudayaan Provinsi Jawa Timur. Seneng anakno kaya ngene iki. Lho nek gak belani bojone gak mungkin dibelani ado-adon Jombang, Pasuruan, muter Jawa Timur Indonesia. Berarti maksudmu? Lho maksudku Pak Sadari ini laki-laki hebat, laki-laki yang luar biasa yang mau membangun rumah tangga yang mampu belani anak bojone. Jadi Pak Sadari iki adalah laki-laki yang hebat, termasuk contone wong lanang kaya wong carat. Makane wong lanang kabeh hebat. Termasuk wong lanang nomor 1. Wong lanang nomor 1, wong lanang luar biasa. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Membangun teguh demi keluarga yang utuh. Sak hebat-hebate wong lanang kaya Pak Sadari. Iya. Sik hebat wong wedok. Jare sapa? Hebat kaya apa tetep gak gelem nyawer. Ya. Asline wonge kate ngawer. Tapi gak gelem mergo mang takok rekening. Kaya wong wedok, mbasi kaya Bu Kartini. Sebagai seorang kasih kesenian pejabat nang provinsi kono, tapi jek gelem nang omah ngramut karo garwane, gawekno maem daharan, masak umba-umba cuci. Iki contoh wanita yang spesial luar biasa, tetep wong wedok sing nomor 1. Setuju? Hidup wong wedok.
Hidup wong wedok. Jan kaya kampanye. Modelmu mari disawer. Oh iya. Cocotmu banter. Aku masih gak dikai pasadari. Apa? Padha wong Jombange, Pak. Oh iya. Di mana-mana wong lanang tetep nomor 1. Kok iso ngarani nomor 1? Wong lanang gak nyambut gawe. Ya. Wong lanang gak gelem obah. Heeh. Mule apa sing kate gawe mangan, Mas? Termasuk gak iso oleh apa-apa. Gak oleh apa-apa. Gak iso nyonggo perekonomian rumah tangga. Gak iso. Berarti Wong lanang nomor 1. Merdeka wong lanang. Hidup wong lanang. Kayake wong lanang carat iki wedi ambek wong wedok kaya. Ayo ngomong. ya enggak mergo ngono. Saiki mbasi wong lanang nyambut gawe sampai tutuk pucuke donya. Nek wong wedok nyuwun sewu kaya Bu Kartika ngene iki, gak pinter dadi daringan, gak pinten ngelola perekonomian. Dadi apa, Cak? Wong wedok saiki akeh sing gak iso ngulek-ngulek, gak iso Sabar. Pas Aku ngene iki tambah semangat. Pak Sadari ganteng. Modelmu sangat. Pasti Pak Sadari pinter ndolek duit, ndolek kaya. Tapi nek wong wedok kaya Bu Kartika gak iso ngelola, ajur Dik rumah tanggamu. Gak dadi wong soki dadi kere. Tetep wong wedok itu jaminan masa depan. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Jaminan masa depan apa? Lah buktine Pak Sadari menjamin keluarga dan masa depan. kon metenteng boleh mari disawer kon. Ya jelas. Sakniki sing ditata wong wedok iki apa? Sing ditabung wong wedok apa nek wong lanang gak nyambut gawe? Tletong. Telek PT. So, di mana-mana laki-lakiku yang terhebat. Nggih, panggih. Wong lanang. Halo wong lanang. Hidup wong lanang. Yo ngono sing semangat. Bojomu rewel-rewel ijo wedhus. Lho. Awan dhewe. Kon nyambut gawe tok wis mbok bangga-banggakno. Ilinga, Dik. Apa? Donya gak iso tambahake nek gak wong wedok. Wong wedok iku munu sing nglairno wong. Ilinga kon biyen waktu dikandungan, nek kandutan suwene 9 taun 10 tulan. Gak ngono bojomu iku lara ta meteng. Wong wedoke 10. Meteng 9 wulan 10 dina. Iki nek wong wedok terus mari ngono ndelok wong lanang dapurane kaya kon, gak gelem meteng, gak sida lair, Dik, kon, Dik. Mek catetan tok. Tetep wong wedok ku sing dadi nomor 1. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Iku untune karek sitok hidup-hidup ae. Kon tak kandhani wong wedok meteng, wong wedok blending. Nek gak ditumpaki sing lanang. Apa sih? Kok nguber-nguber ae? Omonganmu rada alus gak iso kon. Iku mang wis halus. Aja ngomong ngono. Oh, Diotik ngono ae lho. kenyataan. Wong wedok iso blending nek gak dihohohi. Ambek wong lanang, apa iso blendong? Ya nek wedhus kosot ngene meteng. Tetep wong lanang, nggih Pak nggih. Wong lanang ngene nomor 1, hidup wong lanang. Duh kanca aku. Maksudmu berarti wong wedok butuh lanang. Ya jelas sih. Oh, gak iso, Dik. Gak iso sing model ya apa? Kon nyambut gawe soro. Pegel-pegel mulai bengi-bengi. Iya. Terus kon wayahe kepingin ngrasakno kenikmatane dunia karo wong wedok. Bojomu pore gak gelem mbok jemok. Kate turu katokan lepis rangkep 15. Mulai sore wis gak gelem miring, gak gelem lumah mengkurep terus. Kate lapo kon, Tetep kon jek butuh wong wedok. Wong wedok iku nomor 1. Betul, Bu? Hidup wong wedok. Pasti. Lah, dulur-dulur wong lanang, wong carat, wong lanang sak Indonesia Raya kabeh tak kandhani. Alah. Nambut gawe wong lanang wis pegel-pegel. Entono ndemo nang kene rokokan ku tak gemplang boto. Sawat sandal kon. Awat sandal. Heran. Wong lanang nyambut gawe pegel-pegel mule wong wedok rangkepan 15. Solusine gampang. Solusi apa kon? Kate nang jedeng kon. 150 oleh api. Lho. Kon kate nang ndi kon? Kali porong. Apa? Wis tutup. Tutup ngarepe, gurine buka. Apa? Dadi maksudmu iku wong lanang antarane wong wedok iki tetep gak oleh unggul-unggulan. Oleh unggul-unggulan. Kudu